Kok sithik yo ben kok. Iki mau jatahe urung metu ning wis tak tokke. Tokke. Heeh. Kok gelis mergane penak. ora ngono. Heeh, mergane penak. Oh penak. Penak yang metu penak to. Wis. Ning urung lega. Urung lega. Urung lega. Ajar Jun. Nah, iki lho. Sapa kae? Iki lho. Sapa iki? Sing tak enteni Ya iki. iki. Sing tak enteni iki. Wah ya iki. Sapa ta iki? Yang uti kok sapa meneh. Uti. Sapa ta iki? yang uti belah batekon meneh. Sopo iki? Wah, yang uti. Yang uti. Ket mau kok. Nek ora ana yang uti. Oh. Mbah Kakung. IBSM Ora ana perbawane. Ora eneng wibawane. Genah. Apa ta BSM? Nah, ya kuwi kok mau. Mulane kuwi apa? BSM. Ketempelan kali kuning mesti ki mau. Ora. Normal to? Normal. Ora, normal. Normal. Pangpong normal. Normal. Yo meng kambon bebek. Oh, ya mau. Neng aku profesional. Mergane sing duwe omah, sing marai. Wah, yo. Sing duwe omah sing marai. Aku mengimbangi lho. Heeh. Assalamualaikum Eyang Uti. Aku urung salim. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah Eyang Uti. Sehat, Bu? Alhamdulillah. Mbah Akung? Mbah Akung! Mbah Akung! Ben, aku nang kene bengak-bengok bebas. Oh, sing ngadake BSM kok. Wis sak bahagiamu mangke. Ayo iki babak regenerasine ndang ditokne, Mas. Kok sithik? Oh iya. Sing arep protes kan protes karo aku. Ora urung malah ra sida tak tokke. Lho, penak nek wis metu. Sik. Kakung Harjono sampun siaga. Nah, Kakung Setro. Tro. Bojomu melu tro. Iya, mercak lagi kenai. Sik. Iki bojo sing endi? Iya. Wis ketakoki kuwi. Ya, ayo. Alhamdulillah. Dipun pinangani sakmenika babak regenerasi saking Desa Sekar Merapi. Nggih. Aneh ngapunten nggih para sedherek-sedherek niki garapane londo. Mbuh elek, mbuh apik. Londo iki sapa ta? Londo men mencari sing Londo iki sing endi to wonge? Sing di wonge. Endi wonge? Tonyo ae londo. Londo to? Endi londo? Sik, aku ngandake Mbah Kakung saka Bringosan karo yang ngote aku ora penak. Dadi iki lho londo. Kono kuwi. Mbok antuk pateni saiki tok keleti aku manut. Pripun? Oh, ngoten Kung. Iya. Nggih, nggih banget sehat iki Kung nggih. Alhamdulillah Kakung sehat, yang uti sehat. Pramila menika kula sak kanca saking Beksa Sekar Merapi lan ugi Blegor Merapi Gedruk wonten ing kalodhangan dalu menika nyuwun semangatipun pun disupotipun. Sepindah malih kula nyuwun semangatipun saking dulur-dulur Payak Tengah, Payak Wetan, Payak Cilik dan ngendi kiwateng nggih. Mbok menawi kula samangke nyebat salam budaya dulur-dulur sekalian nyebat lestari budayaku ingkang kompak nggih. Setunggal kalih tiga. Salam budaya Lestari budayaku. Salam budaya Lestari budayaku. Salam budaya Lestari budayaku. Beksa Sekar Merapi. Oh yeah.
Atur posisi.
Wow. Oh. Bekso Sekar Prabu. Oh. Hei ya.
mandang gawe iki ora mek turu ae. Ya. Oh. Wah. Oh. Arang. Baik. Cus.
Eyo lah. Sepo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane nyosora sorak ora Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin abdillah. Manungsa padha elingo yen urip babayan dosa moyo no ngapura marang Gusti Allah kang kuwasa. Wetan gali kulon yo kali tengah-tengah ditangkuri pari sesomati saiki mati mulo ayo manambah rezeki. Ya ayat lah. What's up? Double ge. Iki jare cilik Bapak urus supet
salonge sampun. Sampun. Nggih. Apa gili po? Menika wau Bapak Nggih. regenerasi saking Generasi iki kenal saka BSM iki. Nggih. Didikane Mas Londo. heeh didikane Mas Landa. Londo. Dira Mas Landa. Mas Londo. Itu wonge. Mas Landa iki sing endi to? Sing wonge. Nek kabare jane wong elek. Ora ono iki. Heeh. Kabar sing tak tampa itu. Ora ono. Ora ono. Wis bene lagi keluku. Heeh. Garu-garu apa ya ben? Ya ben kowe wae. Nggih monggo Mas, diparingi menapa? Heeh. Supri mah turu lho jalan. Lah. Oh, ger. Oh, enak Enak karo udut pri ya. Nek njaluk dalan njaluk aku nyetak kayaknya. Barang ya wae pacek. Ayo kok sik langsung nang loro lho Mas. Mesake men. Oh sing Urung apa-apa kok kapan ya nelongso. di sini ya waduh. Mbok lene longso iki ya mbok ya bagianmu. wis. Diuisi Urung. lene longso. Oh. Mbok tidak omong nelongso kawale bungah lek kowe iki. Le bungahe Mbok kapan? ditakdirke iki kok sing sempurna kok malah susah wae lho. Oh, tanggalke BSM iki men sumringah men do bungah Malah koyo sambat. kono longso. Masa angker ini Sambat loro longso wae. Wes. Iki. Iki tok kapake lho. Mah digiring. Iya. Oh ya. Lenggeng bakalan semi puspito ning Taman Sari manglo manungsa wengi kelawan wulan ditatari gambaron sasmito sang kumbang wewayan ngrangsang pucuk sarine kusumaning ratri mongso niji kinanti mamatri sajroning ati kang sedih lintang-lintang pancerana antariksa api beri ayu sang rina kusuma wijaya beksa sekar merah Sak jose pokoke.
Sampun Mas Kusuma Wijaya metu gasi. Heeh. Oh, ora apa ya nih, ora ana angin apa ya udah. Heeh. Angine nganggo kipas angin. Kipas angin AC. Waduh. Ayo. Wayahe, wayahe. Ayo cok balik sih. Ngomong tuh mana? Apa? Oh, wah. Yo, saja lagi nak galau pergi. Wah, kita balik sini. Lekor Merapi Gendrong le. Wajah
Ayo Pri. Mas Ayis. Aduh ya Allah. Mas Ayis. Deno rindu Mas Ayis. Oh alah Mas Edum, Mas Edum. Iki wis kebut-kebut. Iki capek karo merapi dong lungguh kabeh. Aku cinta deh. Aduh Mas Edum. Aku tak balik cek le. Aku rindu Mas Edum. Apa kuwi? Mas Edum. Wah. Wah ngerti. Kok bagaikan bidadari Mas Edum. Waduh. Ya Allah. Baik. Heeh. Yak yo pakso. Wah. Wah. Yo. Mari. Monggo Mas Devi aja dikarang iki nggih. Lagune apa iki? Aku kon nyanyi iki. Lagune apa? Lilong. Kowe kuwi mesti kanan wek kanan. Ambuh iki wong ya aku ki ra ngopo-ngopo karo bojoku lho. Oh, iya. Apa wis ora keli kudu. Ayo kuwi to. Apa wis ora kelingan to? Ah iya. Sumpah. Ora nyono ora ngira Jebul ya apik suarane. Ngeres men. Nek ora nangis ngono kuwi kok. Golek ember, golek ember, golek ember. medhot taline asmara sik Tak kira tadi. kita sederek payak iki nek krungu lagu lilo kok do mrebes lili kira-kira do seneng ora to nek Mbah Rindi nyanyi Embere cepake embere. sami remen mboten Bu Aduh, nek Kak. jongkine Mbah Rindi Saya nyanyi niku seneng ae curhat. remen mboten remen mboten remen alhamdulillah Pol Depol. Jebul kok terus kaos kuning ya belakon kae. Tekan gelem ora piye lho. Ha kae. Kuning. Kaos kuning aku. Iya. Aja. Aja. Siapa kuwi? Lah aku arep marane dibandem karo Oh. aku botol. Mas Supri jenenge. Ngapunten nggih. Gandeng kula niku dadi penyanyi. Oh. Pak Pri. Nah Supri jenenge. Pri. Kuwi dolane ning Sarkem kuwi Pasar Kemis. Kowe medhot. Pace karo kuwi, nah. Taline asmara. Jane iki apik ora to? Elek. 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 Sae. Sae. Nek jongkine Mbah Rindi nyanyi sae, kula nyuwun tepuk tangan. Ora elek. Lah meng lansia to. Lansia. Maka ngeploki dara. Oh. Tresnaku kang tulus suci. Rambut Pundak ganteng Jawa malah
tok benjani. Kuwi jane nganggo cepet lagu iki. Sik Pak Ompong. Iki asline curhatan. Oh, aku ngerti ya. Lagu iki coba. Dienggo sing duwe sound system asline iki. Ono to. Kleru asline. Abang sing duwe sound system iki asline bojo biduan kok. Oh, ngono. Iso-iso terus lilo. Buka awak dhewe wong nek ngono kuwi jenenge. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo Bu Asmi. Oh, ada udang di balik batu mesti iki. Nadyan. Aja pisah aja. Lagi ketemu pisah lho. Tenang Ibu. Heeh. Berarti ini sing curhat ki. Dut. Tanggung jawab kowe. Menggo-menggo kok Bu. Menggo-menggo. Nadyan abot jroning ati nanging aku ora bisa duweni. Oh, ya asik. Dikasih lagu. Mas Nathan. Aku jane isin lho Mas Nathan. Lah kok disin lho. Isin. Isin. Nyanyi tak viralke kowe. Kosike. Lah wong saya ponumon. Nah, Mau bapakne ngendang. nah. Iya ta. Saiki bapakne kon nyanyi. Heeh. Ge anake lho joget. Oh. Wis. Kuwi anak sing ndi iki? Kowe ibuke yo njuk. Maksud ki. Anakmu pira, Mbak? Ibuke nyinden. Loro. Ya telu. Telu. Heeh. Nek ora Sing bareng barep loro. Sing bareng loro. Heeh. Nek aku tak akoni. Tak kira bareng kabeh. Anak aku Dut, kowe ngakoni ra Dut? Apa? Ngakoni ra? Oh ya bedhit ngakoni. Oh ya, terus ke. Nuwun mah. Anak kaya nomor loro. Heeh. Masalahnya si anakku karo sing biyen ya melu ndelok ning kene, Mak. Di? Heeh. Di? Sik Mas Nathan ya dilit. Cantik. Sik aku tak ngabsen sedulur-sedulurku YouTuber. Oh, aja kono. Ada salah beberapa. Berarti ra sida wong salah kabeh kok. Salah kabeh yo. Ayo gak wis gak lho, iki Sik. nyanyi. Sabar. Ya. Ya ben to. BSM iki ning kene men ditunggu-tunggu. Nah. Makane Apa BSM iya? ning kene tak suwek-suwek iki. Oh, Mergane apa? Lah, mosok lho BSM angger ning kene iki. Heeh. Sing ngundang ki mung Bang Dimas, Heeh. Bang PL karo Pak Eko. Heeh. Lah liyane iki do ngopo? Ora ada duit. Nek kuwi aku ra melu. Halo saudaraku, para YouTuber dari utara sendiri ada Azalia Channel. Selamat malam nggih saudaraku. Pokoknya sehat-sehat selalu. Senajan to lemu muga-muga dadi kuru. Engko sing lemu aku genti. Waduh. Iki sapa ya? Mas Atmo. Lah Kuwi anu to kuwi. Lurah era. Pak Lurah kuwi. iya. Oh bener. Ya siki lurah YouTuber wae. Kuwi kula ninggal KTP kuwi. Nek kaya Azalia iki presidene. Oh. Oh ya aku nganu Pak Ompong aku melu-melu sinau. Oh. Karo sederek-sederek YouTuber ini. Tanpa mereka Dedev official itu bukan apa-apa loh. Oh. Tahu sendiri kan? Nah. Allah. Alah juga bapak Iya. bayar. Mas Atmo, Mati official, selamat malam. Ini siapa? Kok jangan teras media. Oh. Teras media iki ingin ngarani aku Mas. Dikira aku ndek bojo telu tak omong. Kamu kok heeh. Makanya aku jane wegah nyebutke. Padahal ya Ora. Teras media Sugeng Dalu, selamat malam sehat selalu nggih. Halo Mas Sembrani. Ojo ngono ki ta. Sembrani ya. Sembrani official channel. Terima kasih hadirnya nggih. Iki sapa? DM audio. Nganggo DM audio apa-apa? Hah? DM channel. Lah kowe iki kok nggawa-nggawane sapa-sapa, Cek? DM channel yo eneng. DM gendaan yo eneng. Aku dadi bingung. Iki DM channel. Wis Oke, sing DM ngomong. channel Sugeng Dalu. Iki sapa iki sing dhuwur di? ngene dhewe pangling
iki jajal ki. Wis. Aku arep nyebut aku ora penak e. Engko pene jatilane dhewe terus channel-e dhewe. Tapi enggak apa-apa nggih, main-main adil. Cah Gunung official Sugeng Dalu Cah Gunung Dedef official channel kun aku dhewe ya Allah. Wis, Mbah Man. Halo Mbah Man, Sugeng Dalu Mbah Man sehat nggih? Sehat, alhamdulillah. Arisa official. Ngopo siap? Ngopo kancamu? Nek kira-kira sone rapik ya tak kat. Nah, Ki Masna official channel, Masna official, Arisa official, mak telti, Sik, Mas, Atmo, iki sik endi? Iki sik endi? Sing iki apa sing kae? Iki mak ti, ha kae. Kae mak teleni. Bayangannya ya Mak. Oke. Pokoknya selamat malam sedulur, saudaraku semuanya. Terima kasih matur sembah suwun nggih sampun ngregengaken kiprahipun Beksa Sekar Merapi. Pripun Mak? Andika Nada. Pundi Mak? Pak Andika Nada. Channel. Sing niki Pak Andika Nada. Aku baru denger tapi sugeng pitepangan nggih. Pak Andika Nada. Halo. Aku kangen wadamu. Hanya matur sembah suwun lan ugi sedulur-sedulur payak wetan, payak tengah, payak cilik, payak kulon. Matur sembah suwun nggih awit dukunganipun wonten ing kalodhangan dalu punika lan ugi Arisa Audio profesional. Nek ora profesional wis ta. Mulih wae saiki. Ora profesional, oke? Dan dari Tempel juga ini tadi datang loh. Dulur-dulur dari Tempel, terus dari Ngelipar, dari Wonogiri itu tadi Mas absen dari Wonogiri hadir. Ya Allah, dene gawake beras, Mas. Dene gawake beras tenan ning diutang. Wis alhamdulillah pokoke seneng. Mas Roni matur sembah suwun nggih, tetap sukses selalu, Mas Dista. Halo. Mas luwak anyang-anyangen ya. Pokoknya matur sembah suwun. Pokoknya semuanya saja masih semangat dulur-dulur payak. Masih isih nunggoni Mbah Rindi. Mana suaranya? Penggemar Mbah Rindi mana? Oke tenan lho. Kabeh. Leres yang ngerti. Sing nunggoni Mbah Rindi akeh banget. Kabeh penggemar Iki jongkine tak mulih wae. Wes, ora ngono kuwi. Tanggung jawab ayo. Tanggung jawab. Ayo kok Mbah Rindi men ngleboni para YouTuber Banget ora apa-apa. jantung wong semono jantung iki apa piye? Yo, Oke, dipun pinanganti ada Lilo. Lilo untuk dulur-dulur payak. Oke. Ma Asmi. Iya masih bersama Beksa Sekar Merapi. Apa wis ora kelingan
asmara tresnaku kang tulus suci rapo joko malah tople jati Beksa sekar merapi Nadyan batin hatiku angin aku mergo hatiku wis kebadut tresno wis surat kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarini tresnamu mung kanggo aku Oscar Tito bareng saiki wes teko kowe malah gandeng priyo ora nyono ora ngira kowe medho taline asmara tresnaku kang tulus suci rapo joko malah tok blenjani lila atiku wis lila nadyan batinku keloro-loro nanging aku ra mergo aku wis kebanjur Yuk. Cih.
Oke dong. Ya. Wah, kau. Jangan lupa jangan. Wah.
Oh, yuk. Habis kak. Yo. Yo. Bapak